apa kuwi ora pas belas ae mlebu. Hah? Mlebune gak pas kok. Lho pas iki mau yo pas no. Yo mlebune yo pas nang. Yo kan boleh-boleh kok peksa. Udah lapor maksa. Apa lek iki jare? Rek maksa ki nyapung diucal kedodoan ngene mlebu rek. Ya. Tau ngono kuwi tak kepane ngono. Piye? Cedetan sakjroning Oke. Nggih. Oke. Matur suwun. Kamsia. Kamsia. Thank you. Terima kasih.